dari negara buat rekan-rekan di Indonesia. Nonton wong mlaku-mlaku, guys. Nonton wong mlaku-mlaku sak mene kae. Mila enek sing bening apa ora, guys? Oh, mili ya, guys, mili ya. Sak mene kae. Enek sing bening apa ora, guys? Enek sing bening apa ora? Milih guys, milih. Dipilih, dipilih. Wong dilek kita, wong dilek kita. Wah, iki bening ya, bening putih. Oh my god. Ya lah ini wong guys. Ayo apa ki? Wong sak meneh kae. Milih yo. Menai gae guys. Milio, milio guys. Milio. Bening, sing bening, bening. Ireng, ireng. Putih guys, putih guys, putih. Mantep guys. Boleh wong sing ireng guys, komen no. Boleh wong ireng orang temu, boleh wong ireng. Bening guys, bening. Bening guys, bening. Yes. Cah cilik-cilik guys. Ireng guys, ireng. Ireng guys, ireng. Nonton sing bening-bening. Ya sing bening guys, ya sing bening. Tidak sing mening. Milih guys, milih ya. Golek barang elek-elekan guys. Sering kira kena dijol kayak ngono. Sing elek-elek aneh nek ora iki guys. Boleh sing elek-elekan guys. Balik guys, balik. Sing bening-bening. Dipilih guys, dipilih dewe. Pokoknya pangga salam dari negara mangkok ya guys. Sing putih guys, foto-foto guys, foto-foto.
Nah, guys, tak zoom nih, guys. Tak zoom nih, guys. Guys. Nah. Tak zoom nih, guys. Tak zoom ke. Sing putih, guys, sing putih. Nah. Sing putih, guys. Gila, guys, ini sing ireng apa sing putih, guys. Ireng apa sing putih, guys. Milio. Milio, guys. Ile. Putih, guys, putih. Ah, singo. Anak singo, guys. Anak singo. Milio, guys, milio. Milio. Milio sing bening, guys, putih, guys, soalnya putih. Putih, guys, nyerah putih ora. Kayak. Bocah rono, guys, bocah. Bocah rono, guys. Oke. Nanti dilanjut lagi, guys. Cari yang merah-merah. Boleh sing abang apa sing hijau. Oke. Boleh sing mantep-mantep, guys. Boleh sing mantep. Boleh sing gede. Ireng, guys, ireng. Ireng, guys, ireng. Milio, guys, milio. Milio sing bening, di guys, sing bening, di guys.